La buddha ora kena ora tegese wajib lil abdi kedue kawula minan niyati saking niat fi kulli harokatin ing dalem setiap gerakan sabuk-sabuk obah wasukunin lan dados obah pola kula panjenengan sing ana nilai ibadah menika kudu diniati. Mula riyen wangsul tak atur jenengan Mbah Nawawi niku nek ajeng magrib kula kok dereng saged nuntun. Kalau Pak No ning imam magrib wonten dituntun jamaahe. Ternyata niku disebut kita butuh Fathul Madaniyah oleh kula. Bahwa niku Mbah Nawawi ning magrib ajeng jamaah pun teng imaman madhepi makmum dijak sareng-sareng niat bismillahirrahmanirrahim. Terus makmum donirake niat ingsun lampahi sedaya perintah Allah Ta'ala ing dinten misalnya binjing Rebu ing dinten Rebu lan nilar sedaya laranganipun Allah Ta'ala ing dinten Rebu. Mugi-mugi angsal pitulungane Allah Ta'ala tiap ajeng magrib bahwa mesti nuntut jamaah ngoten. Ternyata niku disebut kita Fathul Madaniyah imut kula. Dadi nek wis diniati kula jenengan apa sing dilampahi saking tindak ibadah napa ingkang dipun tilar saking perilaku maksiat sedaya menika pikantuk ganjaran saking Allah Ta'ala niku dawuhe Mbah Yai Nawawi. Allah jenengan kula latihan nek ajeng magrib niat ngoten. Fa innamal a'malu fa innama angin pestine al a'malu utawi pira-pira niat utawi pira-pira amal iku bin niyati kelawan pira-pira niat. Sedaya itu amal kula jenengan tergantung niatipun ning jenengan kula kudu ngertos sing diniati sae nggih kudu amaliyah ingkang sae. Boten saged amaliyah ingkang boten sae. Amaliyah maksiat kok diniati sae boten saged. Contone nggih hampir 1000 salat lakoni maksiat diniati bismillah niat ingsun maksiat nggih boten saged. Lakoni maksiat gak iso diniati apik boten saged. Hampir 1000 judi diniati sae boten saged. Tetep judi nggih haram. Nek sing disaged diniati sae nggih perkara ingkang sae. Ngaji diniati sae. Tapi nek ngaji niate elek dadi nggih elek. Lah niku lho bedane. Ngamal sae tok niate elek nggih dadi elek. Ning ngamal elek diniati sae nggih tetep boten saged. Contoh tak paringi contoh mawon nggih. Niki dalu umpami ten daerah kono wetan Duputi ana pengajian. Nah niki krana kula niki upama gak apik karo bulan wetan upama dan jamaah kula niki gak ngorongi dalu iki ya tak adakno acara yo pengajian. Padahal padha pengajiane.
ning niate kula nggawe pengajian iki supaya jamaah gak rukun karo kono. Niku niat janjane amale sae pengajian niku sae krana niate gak sae dadine mboten sae. Mula niat iku kudu dijaga, ditata. Wis ngerti nek ana pengajian, nek gak jarak nek niate padha-padha wis padha lakune mboten apa-apa, tapi nek niate mboten sae ben gak rukun pitono, ben jamaah ben gak do rono, tak ada no pengajian dhewe ben ana sepi lagi lah. Iku niate mboten sae, niku mboten sae. Mula kabeh amal niku kareni niate. Nek niate sae nggih sae, nek niate mboten sae najan to amalia sae dadine mboten sae. Mula dieling-eling. Niatul mukminin utawi niate mukmin wong mukmin khairun iku luwih bagus min amalihi ketimbang saking amale mukmin. Niate wong mukmin luwih bagus ketimbang amale, sebab niat niku menentukan amal. Niat niku menentukan kualitas amal. Hati-hati tenang. Wa niyatu utawi niat takhtalifu iku beda-beda apa niat ala hasab ikhtilafil awqat ing atase milang-milang beda-bedane pira-pira waktu. Wa sahibalan ngancani apa an-niyatu niat nafsahu awak dhewe kawula minhu saking amal fita abin ing dalem kangelane utawa kosone. Dados niat niki ngancani kula jenengan ing dalem rekoso kangelane lakoni ibadah. Saya angel, saya abot, insyaallah ganjarane saya kathah insyaallah. Wa nasalan ing menungso minhu saking amal birahatin ing dalem kepenak. Nak niate bener, niate sae, jenengan kula ki ngrasakno kepenak. Tapi nek niate kliru, kula kangelan rekoso rantuk dadek. Mula diniati sing sae. Sedekah nggih ngoten niyatono ingkang sae. Jamaah nggih ngoten niyatono ingkang sae. Jenengan derek ngaji yo niyati sing sae. Sebab kadang wonten wong niku melu ngaji ning niate gak napa nggih gak tulus nggone ngaji, ning niate ning kono iki siji iso dadi mata. Nate terjadi kok. Riyen emot kula yai niku nate cerita. Setunggal wekdal niku wonten cara mriki kados muktamar nggih, kados muktamar perkumpulan ulama-ulama. Nah, tengah-tengah perkumpulan ulama niku wonten tiyang ketingal pinter, cerdas, alim. Nah, tapi kersane Allah Ta'ala tiyang niku pas jengking identitasnya ceblok.
Kula boten nyebut nganu boten identitasipun dakwah. Nah, akhirnya diketahui ternyata tiang niki punya niat tidak baik. Akhirnya diinterogasi. Ternyata niatnya ingin menghancurkan jamaah tersebut, ingin menghancurkan anggota tersebut. Lah ancen wonten ngoten niku. Wis kangelan tapi niate Allah. Pancen pun diniati Allah. Tapi nek niate sae nggih dadi sae. Lah nek atus mau niate Allah, najan to melu ngaji nggih tetep Allah wong niate Allah. Mula niate ditata. Atus tak contohke. Wis pokoke iso padha ngampae niate ditata. Walaisa lan ora ana apa syai'un suwiji-wiji alal muridi ing atase murid as'aba iku duwe angel bin hibdin niati ketimbang saking ngreksa niat niku pancen paling angel saestu angel reksa niat. Sebab di dalam perkumpulan, di dalam organisasi kados ngeten niki jabeng jamaah ngeten niki boten mungkin kan terus sedaya niku satu pemikiran kan boten mungkin. Tidak mungkin satu pemikiran. Tapi nek dalam satu komando melampah. Kok satu majelis dua nakoda pecah, ibu penting tiga. Nek berbeda pemikiran boten nopo-nopo, tapi nek satu komando masih terarah. Kok berbeda komando, dua komando, siji ngajak ngalor, siji ngajak ngidul, atau siji ngajak ngetan, siji ngajak ngulon, tetap pecah. Tapi ini satu komando melampah. Nah, mesti satu organisasi, satu jamaah itu mesti ada perbedaan pendapat mulut panjenengan kula nek dalam organisasi jamaah ngeten iki jamaah ngaji niate bener-bener ditata lillahi ta'ala. Harus pokoknya niate ngaji nggih ngaji. Gak usah neko-neko liyane. Babu dikri utawi iki iku bab nerangake dikir. Jam pinten? Mpun andan. Alhamdulillah. Nanti dijawi siapa gimana? Kopi. Ono gorengane ya gathuk. Nggih, kopi gak ono gorengane. Gorengane ditekno dhewe nang jaba. Nah, sepese dingai. Babu dikri utawi iki iku bab nerangake dikir. Dikir bijak diungkap nggih masalah dikir. Kula eling dawuhe yai nggih. Anjen tiyang dikir niku kelas kula jenengan nggih gelem dikir wiridan niku pun sae kok. Saestu pun sae. Lamun umpama lho nggih umpama kula jenengan dikire gak sekhusyuk tiang-tiang sing alim-alim, gak sekhusyuk para kiai, gak sekhusyuk para wali, minimal kula jenengan pun purun latihan di dikir, wis gelem latihan kosithik pun sae. Kula eling yen Mbak Nawawi niku nek ngaturi dikir kalih santri-santrine murid
iku boten membebani kok. Pokoke iso musithik ya dipikir sithik, sing penting istiqomah. Mula wonten yang derek ngaji dikir dan Banawawi niku mungkin sampai kapundhut niku hanya setunggal tingkatan wonten. Kok dawuh Banawawi wis siji kumpul lakoni sumambrah kabeh. Gelem istiqomah pun sae sebab tiyang awam penggaweane akeh, ribet gawean, dereng ribet napa mele wis gelem dikir seminggu pisan gelem kumpul ngaji pun sae. Sampai bawi dawuh gak iso seminggu pisan yo sak wulan pisan. Ora iso sak bulan pisan yo 2 bulan pisan. Niku bawi nate dawuh. Masyaallah. Sing penting wiridane dicekeli. Niku dawuh Banawawi. Kula tak imut-imut ngantos sakniki. Tarbiyahipun bayai. Ij'al dadekno sapa sira kalbaka ing ati sira. Kiblatan ing dadi kiblat. Kiblat lisanika ing kiblat lisan sira. Wash'ar lan ngrasa sapa sira ing dzikri ing dalem nalikane dzikir. Haya al-ubudiyati ing isine, isin ngerto isin nggih, malu, isine sifat kawula wahai batar rububiyati lan wedi sifat kepengeranan. Dikir ngadep ning Allah, latihan duwe rasa isin nang kersane Allah Ta'ala lan duwe rasa wedi dhateng Allah Ta'ala. Isin kadang kula jenengan amit sewu rek diakoni rek boten. Di saat kula jenengan diparingi kenikmatan kanugrahan Allah Ta'ala ingkang boten saged kaitung, rino wengi diparingi rizki Allah Ta'ala. Di saat itu juga kula jenengan maksiat dan Allah Ta'ala. Mula kadang kula jenengan kudu duwe rasa isin dan yo maksiatku yo pirang-pirang, dosaku yo pirang-pirang, ning aku jaluk nyatane yo jadi turuti Allah Ta'ala. Nggih latihan duwe rasa wedi den kersane Allah. Wedi nek kula jenengan nika nilar perintah Allah. Wedi nek kula jenengan boten saged napa nilar larangane Allah. Wedi nek kula jenengan boten saged nindakaken perintah. Wedi dhateng siksa-siksane Allah Ta'ala. Nek wis latihan kono sithik engko dikire ketata. Atine engko ketata kok sithik. Nek langsung nggih jelas angel. Nek kelase kula duka nek jenengan ampun sepo-sepo menawi saged. Nek kados kula nggih kudu meksa latihan kok sithik nata atine, nata niate, nata dikire supaya istiqomah. Wa'lam bi anna Allah Ta'ala ya'lamu sirra qalbika wa yara dhahira fi'lika wa yara dhahira fi'lika wallahu a'lam bishawab.
ge yang saged kulaturaken mugi manfaat nyuwun pangapunten ingkang kathah sedaya kirang kelebatan monggo tumasareng sareng